bangga duwe desa kaya Sikampuh. Sikampuh kok ngene iki yo. Alhamdulillah. Ning kene aku yo ora dhewe mo. Ya. Aku nggawa bojo loro pisan. Nggawa bojo. Lah iya. Ya. Bojone sing siji biru sing siji abang. Ah, Apa ya abang biru lampune disko ora pas to. Awake kuru kok ngene bojone loro. Ya ora Sing apa-apa. abang meneh kaya galak nemen. Lah iya. Ya. Ya. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mak Cange Yuli Mbok. Nggih. Iki piye to mau sing cah cilik kae urung rampung wis padha munggah ngewehi dono weweh. Aku sing wis dewasa kok ngene akeh kebutuhane malah belas ora ono sing munggah iki. Rezeki iki dhewe-dhewe lho, Rek. Lah iya, ora kaya wong desa si kompleh ndi mau ki? Sikampuh. Sikampuh. Wong dene nggawe gedung merah putih nanggapke wayang. Apa ya? Dudu, hajate iki dudu. Lah hajate apa to? Hajate iki siji rutin aben sasi sura lho. Oh, iki dadi ruwet bumi ngono. Heeh, mensyukuri anane taun baru Islam. Hijriah. Lah ya iki berarti wujud rasa syukure warga Samarakat ana ing Masyarakat. Lah ya ganti ngono apa? Ya durung masyarakat sing bener. Warga masyarakat ana ing Sikampuh. Sikampuh wujud rasa syukuripun reresik desa, reresik mala iki nganake wau ruwat bumi sampun saniki nganake ringgit purwa men supayane desane resik. Ayo bareng-bareng diol. Loh, kok didol? Dari men resik. Lah yo ora didol ra. ora didol. Berarti men resik memolone resik bolone ngono kuwi. Gari seger warase, gari akeh rezekine warga masyarakat ana ing endi iki jenenge Sikampuh. Sikampuh. Yo ngaturaken gunge panuwun ugi kagem Bapak Kades lan sak perangkatipun ugi kagem Bapak Haji Masdar. Biasanya aku ketemu ning Kolongan Darah kok malah ketemu ning kene ya. Pak Haji, monggo Pak Haji sugeng lelenggahan kanthi parto mardikaning penggalih ingkang sampun rawuh nggih ugi monggo sugeng ngangkrapi pasugatan ingkang sampun kasumadya kula dereng napa. Nggih. Lah iya. Iki alhamdulillah bengi iki wah sindene
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Ya, alhamdulillah. 13. Iki ditung loro sing abang dhewe. Ya. Kok ditung loro piye? Lha udu rombongan kayane kok abang dhewe batine biru-biru. Biru kuwi tegese bisa rumangsa kaya masyarakat ana ing si kampung kene bisa rumangsa. Dadi wong ki sing iso rumangsa udu rumangsa iso. Iki iya. abang yo apik abang tegese. Abang kuwi aku bangga. Dadi bangga duwe desa kaya Si Kampuh. Si Kampuh kok ngene iki yo alhamdulillah. Ning kene aku yo ora dhewe mo. Ya. Aku gowo bojo loro pisan. Gowo bojo. Lah iya. Ya. Oh, bojone sing siji biru sing siji abang. Ah, Apa ya iya. abang biru lampune disko ora pas to. Awake Ya. kuru kok ngene bojone loro. ya ora Sing apa-apa. abang maneh kaya galak nemen. Lah iya. Ya, wis. Lah iya. Nek pancen kaya ngono ya ditampilke. Heeh, iki siji mbok siji Ya. tak tanjake mo. Lah iya iki Ya. sing abang dhisik apa sing biru dhisik? Iki kagem ngaturi suka paring suka gelelipur monggo ditanjake Mbak Wewe. Mbak Wiwi kok wewe. Wiwi ngono kok Wewe malah. Priyayi. Lah iya, monggo. Purwokerto. Ale Mbak Wiwi, Mas disepot Mas. Monggo.